takbiran iki kudune ya sewanger iki konsepe takbiran. Garek Mas Dio ning omah ta ora iki? Alhamdulillah Pak Dio ning gone omah jebule. Tak tarikane nggih. Assalamualaikum Pak Dio. Waalaikumsalam. Telepon Mas. Nggih Pak, ngapunten niki kula sore-sore ganggu wekdalipun nggih. Kula asal pinarak mboten cara. Nggih, rak pinarak. Sikile kula cara nganu Pak, peju laku iki ndek mubeng. Aku ceritane ngeten Pak, saking RT niki enten tarian. Ya. Tariane kagem malam takbiran Pak. Lah niki kan poso kan pun kurang gede to niki ya. Dadi cah nom-nom niki do ngadake kegiatan Pak. Oh, iya. Terus ya kuwi kari 1 tahun tak ngomong. Jane nggih mboten napa-napa to Pak. Wong iki yo kanggo acara RT, kanggo acara desa kok mosok yo ora iso wae to Pak. Pakmu 30.000 kabeh rata-rata 3 sedanten Pak. Cara pripun? Ku nanggap son horeg niku mengke takbiran niku nggih. Wonten deng ngoten Pak cara wis sak lenggang dosa mboten napa-napa sak ikhlase ning rata-rata semonten cara. Tak tilikire Nggih mboten napa-napa pun mboten napa-napa nggih. Nara niki mengke kula susuli jenengan. Kula susuli niki. Nah, cara kedap lah niki cara susuke nggih, cara lho mosok iki iuran 30.000 iso entuk barang dikae. nggih Pak, niku tigang dosa niku wis duwe nanggep bareng dengah lah cara niku wong RT awak dhewe kathah ngoten lho. 30.000 tok iku mau. Nggih 3.000 Pak, cara Mosok aku kok ketoke eling duit 30.000. ngoten. Mas iki. Oh nggih. Lah nek ngoten tak malah saya Pak nek jenengan gadah dhuwit 30. Lah jare malah ra duwe ngoten lho. Nggih. Nah pundi. Pas 30. Nggih. Yo. Nek duitku 100 mau balekno. Oh iya Pak ya jenengan mau nganu ya ngwetik 100 sik ya. Oh siap. Niki tak catet nggih. Dadi Pak Dio. Yo, catet. Pak Dio. Nggih. Nah niki nggih Pak sampun kula serat niki nggih. Mugi-mugi Bapak sak dudune niki saged pinaringan sehat ngoten nggih. Wis Iya, bener. mari ngeten lho Pak. RT liya niku tanggapane mewah-mewah Pak ngoten. Enten dancere bakal niku. Ngene iku. Nggih mu takbiran dancere niku. Jojis Cara Nek kono yo wis Mas iki Mas. sampun. Kesuwen Mas. Nggih, matur suwun nggih Pak. Aku langsung tak wangsul nggih. Apa makane dinosaurus. Alhamdulillah sik go. Aku kok bingung. Ketoke Pak Dio iki muyung wae dhuwit aku 100 tak susui. Ketoke mau dhuwit acara-acara akeh lho. Lho kok dene kok njaluk dhuwit 100 lho. Bajingan ndak jebule Pak Dio.